duete kali Balastri cilik ya Balastri aku ra petuk karo sliramu njur kedanan pirang-pirang dino ayo yo dalu menika makare sarengan kalian karawitan Mardi Budoyo wonten telimbun Bapak Sukarman Gutra Klubongso wonten ing laladan Sunggang sapa wong sing ra kedanan ripati blalak blalak ngawe awe tak rasa ngguk atiku yen anyawang asem lan guyumu monggo para-para pegayeng tekono Joko Kembang Desa apate saka tarotan mama putra orek beberangan aku kedanan rina wengi mong tansah kelingan kedanan bujang ibarate kodhong ayo lintang hae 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 asar gaya yang tenan ya Dek Lastri. Ketare wangi. Yo. Pati. Lastri. Karo ben lu lo batine. Aku yo ora. Lalu kalian dibuat abadikan langsung video syuting. Di syutingnya apa mas? Ah. Dibuat pancarakan langsung radio seni dan budaya Radio Diana FM ini Micil Saking Ngablak sapa wong sing ra kedanan mripate blalak blalak ngawe awe karasa aku ke atiku yen anyawa asap lan guyumu muka-muka yai beberangan aku kedanan rina wangi mong tansah kelingan kedanan bujang ibarate kodong ayo lintang hae sar tung gentak gentung ah yo atare wangi lo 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 pati eh eh oh.
saiki mung pisan.